Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur-dulur kabeh. Sore iki arep godhog dong kates ya lho. Iki rencanane arep nyambel bawang. Ya iki mbok wedok wis omek godhong kates neng lor pawon iki ya. Ning lor omah. Iku rencanane arep godhog dong telok iki terus engko disambel ke bawang. Iki apa lur kok nyambel bawang ya? Iya nek wong desa iki arep apa lur nyambel bawang ini guys, engko dipangan bareng-bareng wis mantep wis jos mergane ya kan ket wingi mangan iwak ya lur, mangan iwak korban ya, daging korban ya wis perang-perang dino. Dadi iki karo iwak wis rada jeleh iki arep nyambel bawang men lejar ya, men lejar ora jenuh mangan iwak wae ya diselingi sambel bawang karo dong telo ya lho. Iki kok orang liwat lur, kingko iki miming banget sego ya, mergane segane sok akeh ya eman-eman kayak dipanasi wae engko kayak disambelke. Iki prosese le godhog dong kates mbok wedok wis empuk wis mateng. Iki dikumbah nganggo banyu ya, banyu resik. Iki mau banyune kok ketok abang-abang ya lho. Ya pancen dinehi lempung ya lho, dinehi lempung ning rapait. Pancen nek godhog dong kates kuwi nek dinehi lempung iki langsung ora pait ya. Nah iki bar godhog dong telo, godhog dong kates iki terus dilanjut manasi sego isih akeh maneman dipanasi. Rak ya nek sego ji akeh ini rak ya maneman telur nek arep dibuang ya jane ndek pitik tapi ya maneman lah diinget bae kayak dipangan. Nah iki wis wengi lur, wis setengah 7 ya, wis bar maghriban. Iki hidangane wis disiapke ya, sego nget sambel bawang terus dong telo mau terus eneng timun ya. Nah iki timune dong telone iki sambel bawange, eneng gorengan tempe, eneng gorengan tahu ya kan. Ya berdoa dipimpin L marah Allahumma barik lana ima royakana. Nek wis kowe mangan sambel iki ya pokoke ya mantep lur, lejar pokoke. Dadi pancen nek hidangan iki panganan makanan iki ya bervariasi sing apik ya lur. Ya kadang iwak, kadang ndok, kadang sambel, kadang kulupan, kadang hidangan, kadang jangan bening, jangan sop, oseng-oseng kan gonta-ganti ngono iki ra marai jenuh, ra marai bosen ya lur ya. Kayak ya kemau nek ning desa iki ya masakane ya jangan bening, oseng-oseng, sambel ngono ki ya. Wingi-wingi perang-perang dino lawe ya iwak terus. Alhamdulillah untuk pembagian daging korban kuwi. Nah iki ingon-ingone, nah iki ibu sih ya, si hitam karo si belang putih. Iki pokoknya anggar rene wong
mangan ngene iki mesti nunggoni ya, mesti njaluk jatah. Tapi sing penting ora rusuh, nunggoni wae ngene iki terus engko nek dibagai nek dinae ya melu mangan ngono wis. Ora apa-apa ya lho, sing penting ora rebutan le mangan. Oke dulur-dulur, ngoten niku kegiatan kula sak keluarga sonten niki ngatos dalu nggih. Matur nuwun kanggo dulur-dulur sing pun mengikuti, sing wis mengikuti kegiatanku. Matur nuwun sedayanipun.
bunga melati harum mewangi tumbuh subur di dekat taman. Cukup sekian vlog kita hari ini. Jangan lupa subscribe dan tinggalkan pesan. Kopacandure tuwa kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.